Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Nah, jadi hari ini kita bermain rujak, Bos, ini. Mbok rondo. Iya, apa ya Allah. Nah, Iki rondo kabeh. kita dine iki nganu, Bos. Lapori mbok rondo nganu kangkung lho, Bos, iki. Lho. Iya, Iki ya rondo kabeh iki. Hey, aku gak, guys. Oh iya lak wis gak iki lho. Sing 3 iki lho maksudku. Iki lho. Iki lho. Nah. Tuk apa? Dine. Gorengan. Tuku gorengan. Bas es. Lah, kono kene es oh. Kono kene es. Ya enak, aku seneng nih. Oh, senang nek kene ya cara wis langganan. Iki lho lah mlaku iso koyo ngene to. Wis iki lho. Kowe lek nang jalan ya gelem ora? Iki lho sing goreng-goreng iki lho. Lek nang jalan gelem ora? Jalan. Jalan. Oh, kok malah calon gitu. Tantangan ngono lho. Mbok rondo ki ngono lur, pengen njaluk tantangan tapi apa tantangane ya ora ngerti to. Mangan anu, bakso rebus karo oseng menjaga tantangan enek dike kok gak. Lho, lah karena kuwi tantangan iki lak wong edok ki susah secara wong ki apa ngono lho. Masa mangan. Ya to. Mangan ya. Mangan Cara wong edok sitok mangan bakso 5 mangkon entek. Berarti langsung. Lah yo. Ya kelor. Monggo perapan lak pengen rujak ning kok Mbak gene Mbak Dari iki, Dawan. Bisa Dawan ya, Bos. Gorengane anget-anget no. Nyemplok kayak bakole. Iki lho. Lah nek awake lho mulu-mulu wong Dawan. Ora ana sing kuru belas lho. Ngetono. Rodo-rodo ora ana sing kuru belas. Telu iki jan awake. Iki lho lur. Gorengane lur. Iki rujake tak sepene dadine ben ana wong. Nah iki lho, gorengane. tambah ono ngene, Bang. Oh iya sitok. Gorengane goreng. Iki dadine lak rujak iki dasar iki kangkung. Ngono kuwi tepung, tahu, tempe, Bos. No. Ya nah, Iki lho bakole, Bos. dicalan mangan anu. Mangan apa? Mangan bakso. Bakso ya. Iya. Iki lho bakole. Bakal rujake ndak rondok lho. Ndak. Bakso gorengan. Wonten. Awas tiba lho. Nduk, salah nduk nang Mas, Nduk. Nah, kalau rujak papat iki rondo kabeh telu. Iso. Kok kaya ngene. Tukane obat watok iki. Lagi iki lho, bakal rujak telu rondo kabeh iki lho samor. Berapa ring aku nyari? 10.000, Bos. Wewu ya. Ya lur. Jae. Iki jajane iki. Jajane ning jero, Mbak. Nah, iki bakole. Tepo, Bos. Ya, yo tepo komplit to rujak tepo kan neneng kabeh. Iki lho. Ini tepo. Mbak apa gak kewasel isuk wis bakul terus iki. Jenenge dhuwit golek. Iya, golek dhuwit ya bener ya. Ora ana sing golekno barang wis. Golekne yo ora gelem. Iki lho, iya, kok iso kompak e. Iya, wong edok teh ya. Heeh. Wong lanange lagi ya teko kae. Lagi teko kae masih ke loro kae. Ya alhamdulillah aja to. Alhamdulillah. Pokoknya awake dhewe anggere gelem bersyukur to menak-menak, sementing ngono ae lho. Mau rezeki ya wis ana sing ngatur ya to. Iya to. Kok diatur awake dhewe malah mikir. Malah kleru wis. Mau rezeki ki ibaratnya kayak banyu mengalir ngene lho. Iya. Kandhane kok. Ya ya. Lho iya. Kok kaya ngono. Iki lho lur ya, monggo merapat ning pengen beli rejak Mbak Dari.
Sebelah waduk. Sebelah waduk Notopuro, kanan jalan kalau dari arah selatan, kalau dari arah timur kiri jalan, Bos. Tapi bakule telu rondo kabeh. Lho karek milih sing ndi sing lemu, sing kuru, sing sedengan ya enak kok. Nek tapi sing kuru kok. Promosi kok. Lah iya, promosi kok ngono lho. Lah piye to Bu, lek gak ngono lho. Wong ki ya nyatane lho. Iki lho. Nomor rondo sing rondo ki lho tersungging. Lah sing kuning ki ya ayu. Mantan bojomu ora kok jenenge. Nah, lho lah yo kok ngono ae kok. Tersugeng. Lah yo mosok ki jine gorengane pokoke. Gorengane wis entek ya. Wis entek ya gorengane. Karo sapi. Ki nah bakule iki telu ki rondo kabeh. Medhep rene sik iki lho bakule. Bakule rujak rondo kabeh. Rondo kabeh. Oke. Doyanan dhuwit kabeh bisa. Yo. Jan. Oh iya. Oh alah mengene sambel kecap barang to. Oh alah lha mengene ra omong. Kecapen. Oh ki. Oh alah. Nah. Ya bos. Sambel kacang. Mbah napa, Bu? Oh, alah lha nyapa to, Bu? Bojone tukang suleng isin. Oh, isin. Oh, ya. Ini lho, bayo. Pasar Klempyang. Warung rondo iki jan rame nek ra mom. Iya. Tenan ri takon ri, aku tak ajak ning kene iki lho ri. Bayo wong penjuru manapun teko lho. Iya, jan. Iki gong masih dulu nikah. Kok biasa mosok? Aku kok. Iya, tenan iki. Ujae baru loro iki jan rame. Pol. Bro, jae. Ki lak tak kowe tanganmu aja ngono. Gak pinter lah ngepeli dulu ya. Iki lho. Aku pengen lah ngepeli lho, kok pinter men lho. Saya rada dhuwur gak iso. Lah ya. Tenan lho, jan pinter iki. Lah ngepeli iki. Lah pinter baru dia lah ngepeli. Tarang enak ri, nganu ri, apa ya hecine? Hecine kene sing tukang gawe. Sing dia? Iki Mbak Mos lah. Mos ta? Ya. Lha kuwi to? Lha yo piye enak ngene ne? Mos, Hecine nak. genamu enak, Mas. Hecine nak. Tano enak lagi ciles nenengne. Gobese lho, ketok akeh ngono seneng aku. Ya ya. Kok iso. Wah, udah mulai enggak sampean rene neh. Yo iya, yo berarti kabeh. Tak mulai saya aku. Oke, makasih ya. Oke. Mulai lor. Bareng dia rujaknya. Ini barang lor aja aku. Nah. Aduh, duh. Mulai lor. Wis teko lor iki nyebar mangan rujak terus teko kene bae gak bakul iki. Lah nyapa ta ora bakul iki? Kumat. Oh, kumat ya. Ini lanjut kok Dius? Oh, koma. Dek wis. Paling angger gak udan iku perangane wis garing. Apa kowe bar ngeplok kondi kok coba terusno ning kene. Ki nggih bar golek rujak ngene mbok rondo loro. Wah, ya. Yo, ning dawan lho. Ning dawan. Ning Jawa iki tenan po Lho, ora. tangan wi aku lagi mulih. Piyo. Ayo yuk. Buka iki. Heh? Dina iki gak buka. Buka aku lagi mulih kok kono iki apa langsung bablas pedan kowe wingi. Kok iso? Kok gak ngejak kancane piye wong kowe yo repot iki lho aku kan yo Ya paling gak yo ngabari ya. yo gak iso ngabari. Sherlock to ning kene posisi. Ora iso tak nggo dhewe. Wah tak garap kabeh kok.
Lah loro ki wis sitok iding kok piye to. Kok sitok eding gak iso. Kuwi larangan gak iso ya. Kudune awakmu mengenal sih. Ya, mulai kerja. Lemah ping 3 ngene kenal kabeh kok. Kok gedruk lemah ping tuh. Sing mbok. Lho, piye to kowe iki lho? Brontoseno kok. Wis bar kabeh. Brabang. Gak kurang dawa. Apa nih? Iki nih, larikane iki. Gumepe kuwi lho, lak. Yo ora yo sakmu. Kurang tuh piye maksudnya iki? Lala akeh iki kagak kurang dawa to, lak. Pira to? Langan seprapat apa pira? Sabolon. Anu lor iki lho, lor Brambang es. Iki wis widik 6 lho. 6. Kurang nek. Oh, cek. Oh. Lho. Pano ta kacau ono. Ono kae ku ijo gak sore. Kaya ono awan iso panas sore ono ijo. Lho ya, Kok esuk ben cedhek. kok iso. Yo tapi kan ada enteng lho iki. Panas iki leren sik jam pira iki panas leren sik le. Iki lho kok mesti kukuti sak papan diusungi iki lho. Kok soe? Aku tukono sego sih ngene. Oh. Kok wewe kok Dong. Di Tukono piye? sego ki yo dhuwitmu. ganti duit. Heh? Ganti duit mungkin duit karek 110.000 we. Kok boros meneh. Kok iso Heh? diganti. Kepala gek wis jancuk. Nah, wis ngono lho iki hari ini iki ceritane Kaya bareng sedelet men Tom. Gak kerja. Enggak rondo loro wah ya ini. Wis delok anake vlog. Wis ngono lho, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.